suasana pekerjaan yang ada di Masjid Nurul Rahman pada Ramadan hari yang ke-16 2025. Lagi ya ana sing usung-usung. Oh, ana sing usung-usung. Iki sing usung-usung. Enek sing iki dandan saka. Ya, dandan saka. Ini Pak Musafa ini. Mari bongkar backsting ini. Terus sekono ya ono. Aja wedi lek, Pak. Ngene wae kok. Ya. Iki Mas Agus karo Mas Sani ganti posisi, Bro. Iki suasana pekerjaan hari ke-16 ya. Para pejuang rupiah untuk keluarga ya. Dan ini gelak tau wis pucet iki kepalane pegel ya. Ya. Sing nyuting lalangan. Dan ya. Ono bingung perkara saka. Engko dipikir mari terawih ya dadi lah. Ujug-ujug wis dadi saka wis cor-coran set ngono wae. Ya. Kasudana sing kene. Ki Pak Sadikin iki sing sampean doleki, Bro. Ki Pak Sadikin masuk. Ya. Karo balane. Ora iso munggah. Jadi ya tak sodeng teko ngisor. Oh ya. Iki hari ke-16. Ya, untuk hari ini cukup sekian, terima kasih.